rumangsaku wong iki beda. Carane ngatasi wong wedok piye kowe kudu ngerti. Iki lho, Cuk. Ceko tung tak tong. Piye iki? Ngene karo aku. Ah iya. Padahal aku karo Lintang wis kaya Raffi Ahmad karo Nagita Slavina. Napa? Apa? Raffi Ahmad karo Nagita Slavina. Bocah apik kaya ngene. Diajeng Enjing Kang Mas. tak tapuk cakemmu lho. Iki aku tak omong karo ki lho rumah sakit. Lah aku sebagai apa? Iki lho, Druk. Nah ya, Yo kok dadi apa sembarang. Iki Iki ceritane Sarip pacaran karo tanggane Sarip. Apa enek lakon Sarip pacaran? Yo ben. Terserah aku sing main aku. Dek, Enjing Kang Mas. kon bener-bener tresno karo gak karo aku,